jagung. Katresnanipun Gusti ing gesangipun damel Maria misungsungaken ingkang aos piyambak dumateng Gusti. Nalika wonten wewengan kangge kembul bujana sesarengan kaliyan Gusti Yesus tanpa wonten ingkang paring dawuh, Maria mendhet lisah jebat naret tulen ingkang awis reginipun lajeng jebati sampeyanipun Gusti mawi lisah menika. Menika saestu tanggapanipun Lazarus, Marta, Maria ingkang sampun nampeni sih kanugrahanipun Gusti. Dene Lazarus sampun kawuhaken. Maria, Marta menika nyawisaken ubur rampe segahan kagem kembul dahar kaliyan Gusti Yesus. Lazarus menika sepecas kongan tawi jagongi Gusti Yesus. Kados dene tuan rumah menyambut tamunya. Boten lajeng sedaya nyiapaken ubur rampe kagem Gusti Yesus, nanging wonten ingkang ugi jagongi Gusti Yesus. Lan ugi tindakan nyata kagem kemuliaan Allah inggih menika Maria ugi lajeng nyawisaken lisah jebati sampeyanipun Gusti Yesus kanthi lisah ingkang awis reginipun. Menika Maria boten ngetang menika awit Maria magen bilih sedaya ingkang dipun tindakaken menika dereng wonten pojo-pojonipun kaliyan ingkang dipun tindakaken dening Gusti Yesus. Sedaya menapa ingkang kita gadahi menika boten wonten apananipun dibandingaken kaliyan katresnanipun Gusti Yesus. Pramila Maria boten ragu-ragu malih lisah ingkang sepinten reginipun ageng menika kangge jebati utawi minyaki sampeyanipun Gusti Yesus Kristus. Pasaman ingkang kinasih, pengalaman gesang sasampunipun dipun rengkuh lan dipun tresnani dening Gusti Yesus jalari Maria tanpa itangan ugi anggenipun nanggapi sih katresnanipun Gusti ingkang tanpa wilangan menika. Persirik ingkang kinasih, wekdal menika kita sampun lumebet ing masa Prapaskah ingkang kaping gangsal. Inggih mangsa ingkang ngatak kita supados ngraosaken malih pakaryaning katresnanipun Gusti Allah tumrap jagat ingkang sampun kebabar ing Gusti Yesus. Semoga kita sami ginakaken wekdal menika kangge ningali malih diri kita ngrumaosi lan nanggapi katresnanipun ingkang tanpa wilangan ing gesang padintenan kita. Katresnanipun tansah kebabar ing mangsa kepengker sakmenika tumugi ing salami laminipun. Pitakenanipun
menapa kula lan panjenengan sampun ngaturaken gesang ingkang sae piyambak dumateng panjenenganipun? Sudahkah yang terbaik kuberikan kepadanya? Amin. Sungsung kaitaran. Kunjuk peringkat nomor. Dados seksinipun Sang Kristus. Pinujiyo Gusti Allah kita. Semoga kita lajengaken gesang kang pipingah tansah nyenget tono sabdanipun Gusti lan tansah setya nindakaken timbalanipun Gusti minangka wujuding tanggapan kita tumrap sik katrenganipun Gusti. Berkahipun Gusti tansah ngiringi gesang kita. Kita lampeni berkahipun Gusti. Dene Gusti Allah sumbering saking sih rahmat kang wis nimbali kowe kabeh ana ing Sang Kristus. Marang kamulyani Sang kang langgeng bakal nyampurnakake, negohake, nyantosake sarta ngukuhake kowe. Sawise kowe padha nandhang sangsara sawetara mangsa. Ya panjenengane iku kang kagungan pangwaos langgeng salawas-lawase. Amin.
Langit selalu biru, tetapi Dia berjanji selalu menyertai. Tuhan tak pernah janji jalan selalu rata, tetapi Dia berjanji berikan kekuatan. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada saat hati menyembah. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada bagi yang setia dan percaya. Tuhan tak pernah janji langit selalu biru, tetapi Dia berjanji selalu menyertai. Tuhan tak pernah janji jalan selalu rata,